Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para habaib, terutama dumateng sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing acara sakmenika. Ing pundi sakmenika tutuk dateng nomor 71 5 garis dari atas. Monggo kita waca lafate. Wa mukbilun lan kang madhep sapa Allah biwujudi lutfihi kelawan anane sifat welasi Allah. Qala rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumi fid dunya amin. Alaika ing atase sira li anna musyahadataka krana oleh sira nyakseni li sifati birrihi maring biro-biro sifat kebagusane Allah wa qahrihi lan sifat penyerenge Allah, sifat maksone Allah, lutfun iku sijine kewelasan azimun kang agung minhu saking Allah subhanahu maha suci Allah wa nikmatun lan nikmat minhu saking Allah alaika ing atase sira. Dadi lek wis niku merupakan lutfun azimun wa nikmatun minhu, payambangi mongko sayukya laka kadhe sira apa antaskura yen to nyukuri sira ing Allah alaiha ing atase nikmat. Jarene ke musonep lek mek ngomong niku asline gampang. Cara panjenengan ngrungokno pengajian kitab hikam, kita nerima balak saking Gusti Allah, mestine kita kudu syukur mawon teng Gusti Allah. Jare sing ngrungokno kitab hikam, iya lek ngomong ngethok gampang. Prakteke sampean kepingin weruh aku lek ana wong kenek balak, iso ta wong niku ngguyu. Ana wong paten keluargane iso ngguyu. Ana wong dagang bangkrut utange akeh iso ngguyu. Angel iku ndak gampang. Wong kenek musibah niku iso bunga, iso sadar bahwa itu adalah merupakan kenikmatan saking Gusti Allah. Ndak gampang wong iku duwe sifat kaya ngoten. Jawabane memang benar. Allah madhep dateng kula kali panjenengan dengan sifat welasnya. Allah ngekei nikmat, Gusti Allah yang ngedep kelawan kewelasane. Allah ngekei bala, Allah ngedep nang kula sampean yo ambek sifat kewelasane. Kita harus punya anggapan hati seperti ini. Ngoten lho. Lek kula ambek sampean iki duwe anggapan bahwa datangnya balak saking Gusti Allah nang kula sampean iku ndak ndadekno ati kula sampean susah, justru malah biasa-biasa saja. Karena kita sudah menyadari itu murni pemberian saking Gusti Allah dan kenikmatan saking Gusti Allah. Nun sewu, perasaan koyok ngeten ini tidak bisa kita miliki kalau kita tidak diberi oleh Allah. Murni iku kenikmatane Gusti Allah. Sampean dikai welas koyok ngoten niku Gusti Allah krana saken nang sampean. Lah ndak ale kewelasane Gusti Allah, kenek balak ngamuk-ngamuk. Kenek balak niku meso-meso. Kenek balak niku ndak nyopo. Niku tandane uwong nang Gusti Allah durung dikei kewelasan ati sing kaya ngoten. Ndak gampang lho, Cak. Wong kenek balak muni alhamdulillah niku. Lek kenek kenikmatan akeh wong muni alhamdulillah krana cocok karo nafsune. Tapi lek krana balak sing katene muni alhamdulillah angel, saestu angel. Dadi fayam bagilaka antashkurahu alaiha. Kula ambek sampean kudu syukur dateng ngarsane Gusti Allah. Kula ambek sampean harus bersyukur dateng Allah Subhanahu wa taala. Dikai ati sing kaya ngoten niku kudu syukur, iku pilihan niku. Kadang nang wong niku dilokno lek tiyang awam yo apa iku ana keluargae nangis, mat nangis ta. Ana keluargane mati nangis ta ndak nangis. Ketok susah ta ndak susah. Dilokno nang tanggane boleh keluargane mati ndak nangis. Bapak kok masih dilokno tanggane. Wong sampean lu ndak nyembah nang tangga. Sampean urip ana ndek donya niku nyembah Gusti Allah. Mas yo diguyu-guyu nang tangga ngapain? Sak karepe wis. Guyu-guyun, ilok-ilokno, ndak ngurus. Ngoten. Wal hasilu utawi pokoke iku al matlubu. Wal hasilul matlubu minal ibadi. Wal hasil utawi hasil pokok al matlubu kang den suprih minal ibadi saking pira-pira kawula iku ayyarifu yen to ngenal sapa ibad maulahum ing gustine ibad bima kelawan barang huwa kang utawi maulahum iku alaihi netepi ngatasé ma minas sifati bayane pira-pira sifat al aliyati kang luhur wal asma ilan pira-pira jeneng al husna kang bagus-bagus. Jadi kula ambek sampean niki intinya itu memang dituntut untuk mengenal sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang luhur-luhur dan nama-nama Allah yang bagus-bagus. Dituntut mergane Asmaul Husna niku sing ana 99 iku diarani Asmaul Husna. Itu tandanya kita disuruh mengenali Asmaul Husna itu dengan sebaik-baiknya. Padahal dek sifat Al Husna niku, dek Asmaul Husna niku ono sifat Gusti Allah Al Muntakimu. Al Muntakimu itu maknanya zat yang maha membalas dendam. Ya napa sampean lek ngoten? Sampean elek ono di donya, jare Gusti Allah, hati-hati kon besok di akhirat. Tak bales kon. Lho masih pun muni dibales itu namanya tetap Asmaul Husna. Al-Qahharu, zat yang memaksakan kita. Iku dikatakan Asmaul Husna. Tetep apik jenenge. Al-Mumitu, zat kang dadekaken mati. Ono wong mati. Niku berarti Allah sedangkan menampakkan Asmaul Husnanya. Al-Muqsitu, zat kang adil. Wong sing duwe kelakuan apik, titiko akeh balesane tetep apik. Sing duwe kelakuan elek, titik utawa gedhe tetep balesane elek saking ngarsane Gusti Allah. Al-Muqsitu, adil. Tetap itu namanya baik. 99 Ar-Rahmanur Rahimul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbiru. Ono sifat jenenge Al-Mutakabbir. Pangeran niku meseso, gumedhe agung. Al-Mutakabbir sifat gumedhe niku lek nyekel Gusti Allah apik. Napa kok iso apik? Lho lek Gusti Allah ndak nyekel sifat Al-Mutakabbiru, malih sampean sing sombong. Lek sampean sing sombong akhirnya pangerane akeh. Sejelek apapun pengertian daripada kata-kata Asmaul Husna yang banyaknya ada 99 yang kita kenal. Sakjane lek asmane Gusti Allah niku mboten mek 99, Pak. Buak, sifatnya Allah itu banyak sebanyak tingkah laku kita, bahkan melebihi. Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbiru Al-Khariqul Bari'ul Musawwirul Ghaffarul Qahhar Al-Wahhabur Razzaqul Fattahul Alimul Al-Musawwiru, Allah sing gawe rupa. Ana wong rupane elek, masih elek jenengan ndak oleh ngarani elek. Sebab itu keluar dari Asmaul Husna yang namanya Al-Musawwiru, zat sing gawe rupa. Wong Allah mengajarkan walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah duwe Asmaul Husna sing disebutno teng para ulama ana 99. Lek sampean ndonga gawe ya Asmaul Husna. Ana wong dirupakno wajahe elek, wajahe ndak ganteng, wajahe ndak ayu. Salah ndak ayu, ndak ganteng, ireng. Tapi kereng wonge merengutan. Niku tetep sampean ndak oleh ngenyek sebab niku ditokno nang Gusti Allah ngangge Asmaul Husna. Apik masih maknane nyiksa tetep apik. Al-Jabbarul Mutakabbirul Musawwirul Ghaffarul Qahhar Al-Wahhabur Razzaqul Fattahul Alimul Qabidu. Sing tukang dadekno wong ndak duwe, dadekno wong larat Gusti Allah. Masih dadekno wong larat Asmaul Husna jenenge, Pak. Al-Qabidul Basidul Muqsitul Jami'ul Ghani Al-Mughni Al-Mani'ud Darrun Nafi'un Nurul Hadi Ad-Darru. Adzat sing gawe melarat. Ana wong mlakune apik, kecakangan melok bal-balan akhire kena cedera. Terus mlakune sikile keseret-seret. Dorot sing gawe mudorot Gusti Allah, tapi masih sing gawe mudorot Gusti Allah, mudorot sing digawekno Gusti Allah yang kita terima iku ndak elek. Masuk wonten ndek dawuh Asmaul Husna. Sampean teliti tetep jenenge Asmaul Husna, ndak dipisah-pisah ngoten. Lah sing Ar-Rahman Ar-Rahim Asmaul Husna. Al-Qabidu, Al-Mumitu, Al-Muntakimu dilebokno sifat Asmaul Sayyi'ah. Mboten, tetep Asmaul Husna kabeh. Yang kita ketahui ada 99 itu Asmaul Husna kangge Gusti Allah. Wala sabilalan ora ana dalan iku maujud lahum. Kaduwe ibad ila ma'rifatihi maring ngenal ing Allah illa bi ta'arrufihi angin kelawan ngenali Allah lahum maring ibad. Ndak ana dalan kangge kula sampean nek kepengin ngenal nang Gusti Allah kecuali kudu Gusti Allah dhisik sing ngenal nang kula sampean. Nah kula katene ngenal nang Gusti Allah, wong kula ambek sampean nang Gusti Allah ndak kuwasa apa-apa. Kok cara katene wesel pos nang Gusti Allah ya ndak tutuk. Wong sing gawe sembarang niki Gusti Allah. Lek Gusti Allah ngenal nang kula sampean iso. Ndak duwe sepeda motor nang Gusti Allah ditukokno sepeda motor. Glek lho eling. Asale wingi numpak pancal saiki sepeda motor. Allah ngenal nang kula sampean liwat sepeda motor. Allah ngenal nang kula sampean liwat coba. Allah ngenal nang kula sampean liwat balak, liwat nikmat dan seterusnya dan seterusnya. Inna wa ta'arrufu utawi oleh Allah ngenal lahum maring ibad iku innama yakunu angin pastine ana apa ta'arruf. Ta'arruf niku maknane ngenal saking fi'il madhi ta'arrafa ya ta'arrafu ta'arrufan wa muta'arrafan fa huwa muta'arrifun wa dzaka muta'arrafun ta'arraf wa ta'arrufu utawi oleh ngenal Allah lahum maring ibad iku innama yakunu angin pastine ana apa ta'arruf ana iku bima kelawan barang yunzilu kang nurunaken sapa Allahu ing ma bim kelawan ibad minan nawazili bayane saking pira-pira perkara kang temurun wa yuridulan nekaaken sapa Allahu ing ma alaihim ing atase ibad minal ahkami bayane pira-pira hukum sawaun iku padha uga kana ana ta utawi ana al hukmu apa hukum iku muwafiqon kang nyocoki litobihim maring wateke ibad wa huwa utai hukum al muwafiq al i'ta'u iku maringi au mukhalifan utawa iku kang nulayani lahu maring tobihim wa huwa utai al mukhalif iku al man'u penyegahe Allah. Lah Allah lek kepingin ngenal nang kula sampean carane nggih Allah menurunkan sesuatu dan diberikan kepada kita. Lho barang sing dikekno nang Gusti Allah diterimano nang kula sampean sedaya niki ana loro. Ana pemberiane Gusti Allah iku nyocoki nang kekarepan kula jenenge atok utawa pemberian nikmat. Ana sing dak cocok jenenge almanu pencegahan nikmat. Akeh-akeh lek kenek nikmat niku cocok, tapi lek nikmate disengker nang Gusti Allah akeh-akeh mboten cocok. Lek wis mboten cocok ngoten niku jenenge manu. Lho niki carane Allah ngenal nang kula sampean. Dadi faman mongko utawi sapane wong kana iku ana sapa man, ana iku arifan wong kang weruh, wong kang ngenal bi rabbihi kelawan pangeran iman. Walau yastaghriq hulan ora ngentekaken hu ing man apa hadzu nafsihi bagian nafsune man lam yufarriq mongko ora mbedakaken sapa man bainal ata'i ing dalam antarane peparingi Allah wal man ilan penyegai Allah li anna kullan krana sakdune saben-saben siji minuma saking al ata'i wal man'i lahu kadwiman torikun iku dalan tusiluhu yu mestine niki sanes tu torikun iku dalan yusiluhu kang nekaaken apa torikhu ing man ila ma'rifati sifatihi maring ngaweruhi ing pira-pira sifati Allah albirriyati nggih sanes bariyah niku albariyah maknane daratan. Lek albirriyati niku berarti asale saking lafat birrun terus dipun paringi iya nisbat ya an kayal kursiyyi zadulin nasab wa kullu ma talihi kasruhu wajab. Asale birrun terus diparingi iya nisbi jenenge birriyun. Lho kok diparingi tak nggih krana dadi sifat saking sifatihi. Sifatihi ana tae dadi melok-melok birriyati. Ila ma'rifati sifatihi maring ngaweruhi ing pira-pira sifate Allah albirriyati kang bangsa bagus minal judi bayane sifat loman wa nahwihi lan sepadane jud wal qahriyati lan sifat kang bangsa kesereng wa hadza utawi iki tasri' wa hadza utawi iki ta'arruf. Iku min jumlati fathi babil fahmi, saking golongane buka ing lawange kefahaman filman ing dalem penyegah. Dadi lek tiyang niku wis kenal nang Gusti Allah, tapi masih kenal walam yastaghrikhu hadzu nafsihi, dan orang ini tidak ditenggelamkan oleh bagian nafsunya, tidak dihabiskan oleh bagian nafsunya, artinya dek niku weruh lek peparing kali pencegah niku merupakan pemberian Allah niku faham, tapi bagian nafsune niku mboten entek, sik wonten. Lho lek sik wonten bagian nafsune, maka lam yufarriq bainal ata'i wal man'i, dia tidak akan bisa membedakan antaranya pemberian dan antaranya pencegahan saking ngarsane Gusti Allah. Gak iso mbedakno wis, maka tidak akan membedakan nggih. Tidak akan benten ngeten. Sinten-sintene tiyang sing makrifat datang Allah Subhanahu wa taala, walam yastaghrikhu hadzu nafsi, dan tidak ditenggelamkan oleh bagian nafsu, artine makrifat nang Gusti Allah nggih, dek niku mboten disetir nafsu, ngoten lho. Maka orang itu tidak akan ngoten nggih, tidak akan membedakan antaranya atok dan man'i. Napa? Krana bagian nafsune wis ilang. Dhek urip wonten ndek donya niki menanggapi segala sesuatu hal yang menimpa kepada diri kita niku ndak dibagekno nang kesenengan blas. Nun sewu, duwe dhuwit 10.000 ya enggak bunga, nggih mboten susah. Duwe dhuwit 10 juta ya ndak terlalu bunga, nggih tak terlalu susah. Kenek coba cilik nggih ndak bunga, ya ndak pati terlalu kaget. Coba gede ya ndak pati seneng, ya ndak pati nelongso, biasa. Lho uwong sing saged ngeten niki kalau orang itu kenal dengan Allah Subhanahu wa taala dan tidak ditenggelamkan, ndak disedot oleh nafsunya. Lek wis disedot nafsune ya nafsune sing ono ngarep. Jangan keinginan kita yang kita letakkan di depan. Setiap terjadi permasalahan ndek jero ati lho, ndek jero ati. Setiap terjadi satu permasalahan yang menimpa diri kita, kita belajar. Jangan keinginan kita yang kita sesuaikan dengan sesuatu yang kita terima. Tetapi hati kita tarik datang pengertian ini semua saking ngersane Gusti Allah. Lek wis ono penarian pengertian ini semua saking Gusti Allah, keinginan nafsunya tidak diletakkan di depan, maka dia nggak membedakan wis antarane iki pemberian, antarane niki pencegah saking ngarsane Gusti Allah mboten dibedakaken, dianggap padha kabeh. Semuanya sama. Ngoten. Napa kok dianggap semuanya sama? Karena antaranya al-ato pemberian wal man'u dan pencegahan itu kullan minhuma tariqun yusiluhu ila ma'rifati sifatihil birriyah wa nahwihi wal qahriyah. Kan boten bedaaken antarane pemberian lan pencegahan, sebab kedua-duanya itu hanya merupakan batu loncatan untuk mengenali siapa diri Allah itu. Kalau sampean oleh coba, duduk cobane sing didelok, hikmahe lan sing ngekeki coba nang Gusti Allah, alhamdulillah Allah iku sing eling lek aku iki makhluke. Iki tandane aku dikeki coba nang Gusti Allah. Dikei nikmat nggih ngoten, ndak terlalu bunga masih dikei nikmat. Alhamdulillah, aku dikei nikmat nang Gusti Allah. Berarti Gusti Allah iki sik eling nang aku, sik saken. Iki buktine aku nang Gusti Allah dikei nikmat. Dengan dapat balak, dapat nikmat, dapat musibah, cita-citanya tidak berhasil, keinginannya sukses, itu semua menjadi batu loncatan untuk mengenali sifatnya Allah. Kalau sukses, maka kita diperkenalkan dengan sifatnya Allah yang baik. Kalau terjadi kegagalan, maka kita dikenalkan dengan sifatnya Allah yang berupa qahriyah, pemaksaan. Jadi kenalin nang Allah niki sing dadi. Duduk barange, duduk. Dagang rugi, duduk rugi nih sing sampean bahas duduk. Allah ndadekno rugi, alhamdulillah. Berarti Allah iku saken aku. Buktine aku didadekno rugi dagang iki. Didadekno bathi, alhamdulillah. Berarti Allah iki saaken nang aku kongkon nerusno sekolahe anakku. Berarti Allah iki sayang nang aku dikongkon nerusno anak iki kuliah. Gagal anake durung tutuk sekolah, alhamdulillah. Nang Gusti Allah aku dikenal iki buktine penggaweanku dikei macet, anakku ndak sekolah iki berarti kekarepane Gusti Allah. Lek nang Allah ndak dikarepno sekolah, mungkin lek sekolah terus anakku ndak bakal dadi apik. Krana aku dikei nak mampu nang Gusti Allah, dikei coba rugi dagangan, usahae anjrot, akhirnya anakku ndak sekolah. Mungkin keberhentian anak saya ini justru sangat menguntungkan bagi keluarga saya. Semuanya nang Allah. Kenali ini gitu, kenali. Kenalnya kepada Allah. Kalau kita menerima pencegahan berarti kita kenal dengan Al-Qahriyah. Kalau kita menerima pemberian berarti kita menerima sifatnya Allah Al-Birriyah. Mandar muga kula kali sampean iso dadi wong sing dapat menjadikan semua yang kita terima baik jelek ataupun baik menjadi batu loncatan untuk mengenalkan Allah Subhanahu wa taala, untuk mengenalkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui sifat-sifatnya yang baik ataupun sifat-sifat yang berupa pemaksaan, dengan kesadaran yang sangat tinggi dan kesadaran yang kita atur dengan baik. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita Fatihah. Bi barakati Fatihah mandar muga napa sing kita inginkan menjadi berhasil. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Cak ning maduren coba otaba bagus. Sepenting bareng setremah kaula sareng panjenengan nikah tujuan utamana ingki menika tadek pole angeng namung kaula ben panjenengan supaya ngenal dengan sifatnya Allah. Mun setremah nika bareng bagus berarti sifat pangeran si bagus. Mun setremah nika bareng se nyusahake berarti saya kenal lagi dek kaula ben sampean sifat penyerang Allah, sifat pemaksaan Allah. Andi pangeran sifat maksane kadek kaula sampean. Sedengan ku lebih sampean odi bedening dunya ni kandin Gusti Allah. Pada remah bayi bacaan Allah. Mun tak cocok lawan pengetero nyaman aku lebih sampean ipaksa. Mun cocok lawan pengetero kaula sampean berarti Allah ben kau Allah ni kadek kaula ben sampean ane ngalaki sepat-sepat ase bagus. Mela dari Kak Dintoh ngereng terusaki pengajian Kak Dintoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala innama yu'limukal man'u ayyuhal muridu li'adami fahmika anillahi fihi. Innama yu'limu angin pastine nglarakaken, innama adat hasar ka ing sira alman'u apa penyegai Allah ayyuhal muridu he wong kang ngarepaken bagus li'adami fahmika krana ora anane fahami sira anillahi saking Allah fihi ing dalem alman'u ai fi halil man'i tegese ing dalem tingkai penyegai Allah. Idh law futiha krana lamun den buka laka maring sira apa babul fahmi lawangi kefahaman hina idzin ing dalem nalikane iki alman'i lataladzdzta moko yektine ngrasa kepenak sira bihi kelawan alman'u. Kula ambek sampean niki lek nrimo pencegahan saking Gusti Allah ati niku lara. Wis niki manusia wajar niki. Mboten katik muluk-muluk tingkatane kula panjenengan orang tani biasa, orang pedagang biasa, orang supir biasa, wong-wong sing tingkatane rakyat jelata kaya kula sampean golongane wong bodho-bodho niki nggih. Kula mbek sampean niki lak bodho-bodho niku. Sing pinter niku lak koyo sing wingi kenal-kenal nang pangeran niku. Niku biasae lek nerimo sifat alman saking Gusti Allah lara ati panjenengan. Wis sampean coba wis ana arek katene rabi. Katene oleh pacare dhewe, pacare ku mulai SMP, ceket terus dadi pacare. Bareng katene dijaluk nang maratuwane ndak dikekno. Kula takon nang sampean, lara napa mboten atine? Lara ati niki. Ceket kaya dibandem karo watu ngoten ndek ndoro niki. Tayir. Napa kok iso lara ati? Nggih krana kula ambek sampean durung faham tentang pencegahan Allah datang kula sampean. Kate rabi ambek iki ndak oleh nang wong tuane, pegel. Kok ndak oleh nang wong tua iki. Wong barangan aku niate apik kok ndak oleh. Akhir sampai didukun-dukunno. Ndak trimo. Lek awake dijalekno gagal niku ndak trimo. Dadi nang ati niku loro. Apa kok loro nang ati? Krana kula mbek sampean ndak ngerti apa karepe pangeran. Kok ngerti yo nang kekarepane Allah, nggih ndak loro ati sih. Sering kula cerita mlaku-mlakune Nabi Musa karo Nabi Khidir kepethuk arek cilik moro-moro dibeleh. Pegel Nabi Musa niku. Apa kok pegel? Ndak ngerti nang karepe Nabi Khidir. Apa kekarepane Nabi Khidir arek cilik iku mang dibeleh? Lek Nabi Khidir mboten loro ati, wong wis paham. Ana cletong, disaponi apa lak kene, apa kok diciduk? Wong barangan nyiduk iku nyalahi nang syariat. Loro ati, apa kok loro ati? Ndak cocok lan awak ndak ngerti apa hikmahe nyingkrino cletong karo tangan. Duwe motor satu-satunya mobil tidak pernah punya lagi kok tabrakan. Dier, pegel atine. Pegel nelongso, sumpek susah. Apa kok susah? Krana ndak ngerti apa kekarepane Gusti Allah ngekeki coba kaya ngoten niku. Kok ngerti yo ndak kira loro ati. Wong pacare siji-siji ne mulai teko SMP sing gocengan mule diterno, budal diterno, mule diparani antar jemput. Nek SMS ndak tahu nyeluk jenenge mesti iyang. Saking senenge. Pacare loro di SMS, hati-hati lho Dik. Ben lek bubuk gawe jaket sing kandel. Ojo turun di plesteran, ebine sampean niku adem, kadek omahe sampean cedek kali. Lek wis cedek kali ku dek akeh lemute, hati-hati kok sampean terkena penyakit malaria. Niku durung dadi bojone, bareng katene dadi dijaluk ndak oleh nang wong tuane. Aduh, loro ati. Apa kok loro? Krana ndak weruh. Apa kekarepane Allah nggagalno sampean katene rabi karo pacare niku ndak weruh. Kok andai kata tahu, ndak mungkin sampean akan sakit hati. Lah kebanyakan kula ambek sampean niku koyok ngeten. Duwe kekarepan napa mawon. Weh, bondo kadung akeh kok ndak berhasil, loro ati, yakin loro ati. Itu watak manusia. Pencalonan ndak dadi pegel. Napa kok pegel? Krana ndak ngerti nang karepe Gusti Allah. Napa sing nyebabno awak niki ndak dadi? Apa hikmahnya dibalik awak niki mboten dadi niku napa? Dadi tetep pegel, di loro ati niku pun maklum. Karena kita-kita ini kelasnya orang yang tidak tahu dengan hikmah latar belakang mengapa usaha kita kok tidak berhasil. Kok andai kata tahu mboten pegel. Kok koyok Nabi Khidir mboten pegel. Nah krana ndak weruh pegel. Ya karena tidak paham, itulah yang menjadikan kita itu jengkel. Pegel ngalor ngidul, waduh katene nuntut, katene ngene, katene monggo. Itu adalah usaha kayak panjenengan. Nek pegele ya pancene krana kula mbek sampeyan iki ndak ngerti nang hikmahe Gusti Allah, mboten ngerti. Kula mboten nyalahaken. Monggo borong kersa. Andai kata kita tahu, wah, pasti kita nggak akan marah. Id lau futiha laka babul fahmi ina idzin la taladzata bihi. Krana andai kata sampeyan niku ngerti bahwasanya di balik kita ketidakberhasilan cita-cita itu ada hikmah yang lebih bagus. Yo, sapa sing katene ngamuk? Sampeyan kepingin kursi cilik, nang Gusti Allah digagalno. Kelawan coro kursi ini kebakaran, entek ludes. Tapi masih kursi ludes iku Allah duwe tujuan. Allah membakar kursi yang kita inginkan itu tujuannya nang Gusti Allah sampean iku kate dikai kursi sing luwih apik. Apa sampean katene loro ati? Ya ndak mungkin sakit hati dong. Arek pacaran, si A pacaran karo arek wedok B. Nemen cintae wis. Tutuk di tengah jalan diputus nang wong tuane. Loro ati apa kok loro ati? Krana ndak ngerti apa hikmah di balik itu. Kok si A iki ngerti digagalno tunangan ambek B krana akan didapatkan seorang perempuan yang lebih cantik dan lebih kaya, lebih membantu kehidupannya, lebih enak dijak rundingan, niscaya si A iki ndak bakal loro ati. Lapo katene loro ati barang kailangan arek sing koyo ngono. Lan gentine mesti luwih apik. Kecopetan duit 10.000. Kok andai kata dia tahu bahwasanya dengan kehilangan uang 10.000 dia akan diganti 50.000. Lapo katene loro ati. Oleh loro ati, pola iku lambek sampean iki ndak ngerti lek katene digenteni nang Gusti Allah dengan sesuatu yang lebih baik. Para bapak, ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, salalu putih dhateng panjenengan sedaya, Kula nyuwun agungipun pangapunten, mandan muga dados ilmu sing manfaat. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.